Ora apa-apa lah. Oh, mau ngantuk e. Bola-bali kok ngantuk-ngantuk mau wis teturon saiki ya ngantuk meneh ta tobat ya sak penake dhewe. Kok meng arep ngontak ngantuk terus. Amu mau konangan Duryudana. Tutuk-tutuk e, Pak. Tobat sak penake dhewe ora. Naning sun jagat wasisaning Upadara Paman Haryo Sengguni. Ayo ndadekake kagiat pakrira si paman marira biji wonten ngajengan manira Paman Patih Plasa Jenar Paman Haryo Sengguni. Kawula nun nggih anak Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitera caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika Maduka anak Prabu ing Ngastina nggih kawula nang kepareng kula cemadung dawuh nggih anak Prabu. Paman Plasa Jenar nggih ganti barang hanggeni si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Mranata tata lakti negari Ngastina Paman Patih Haryo Sengguni. Mula agi matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ning karempit Paman Plasa Jenar. Menawi Paduka miji bab tata lakiting praja sadaya boten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para abdi pejuwut boten kendhat anginipun sesami gladhen ora kridane ngaprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka. Boten badhe anggepok unca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil. Kawula nun Paman Plasa Jenar nggih ndadosaken suka marwata suta manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikulenggah madaning datu ya negari Ngastina Paman Plasa Jenar. Kawula nun inggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing ngabdi kepatihan namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing ngabdi kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina. Kula tampi dawa sami-sami Paman Plasa Jenar kasekecakno anggen jengan dikulenggah Paman Patih Haryo Sengguni. Kasinggihan sabda Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih boten kirang prayogi pisowanipun ing ngabdi kepatihan. Bawatuna Bapa ing Sukalima sawetawis rawuh wonten negari Ngastina ingkang putra ngaturaken karaharjan tedhak Paduka wonten negari Ngastina Bapa Menembantuna Bapa ing Sukalima. Astaka swala sila bertoba swalu gimbal semarante hawala. Kula nuwun inggih nggih. Tansah pinanganing kawidatan ing sambika sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima mangga widodane skala sowan kula. Durga mendhak kala sirna. Namung amarga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Bapa Menembantuna kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikulenggah Bapa Menembantuna. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Datlya negari Ngastina dinten sak mangke menika. Anak Prabu Duryudana. Apa dene sira Dimas Kartomarma prayoga nunggone si adileng ngadhep ngarsanipun Kakang Yai Dimas Kartomarma. Lho diweji sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang rayipun Kartomarma. Delan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa Paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Kartomarma tak tampa siratur bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ora takno mring kadang ingsun kang padha gantung sibu kawula nun napa sampun Paduka dawuhaken bandhi kula candhi kula jimbat sesembahan kula ingkang sinuwun Prabu Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu Mandura rayi para ing Ngastina ngaturaken pasegan Panakrami kunjuk sandhap padha Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa
jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngastina asung pasikanipun Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah mboten langkung ing Ngaraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina Koko Prabu kula tampi andatosaken suka marwata suta salebeting manahipun ing Rai Ngastina mboten langkung mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Yai Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Ngaraka ing Mandura malah sak mangke enggalo ing Ngaraka tumunten cemadung dawuh timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngastina sabab kaget raos sing manahipun ing Ngaraka dupi kula tampi timbalan paduka Yai Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi surasaning nawala sareng kula surasa jebul Yai Prabu ngersakaken sawanipun ing Ngaraka ing Mandura titik lenggan sak mangke menika kados kula gelak lampah kula daya-daya Prabu ing negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Ngaraka ing Mandura kejawi namung enggalo tampi timbalanipun paduka Yai Prabu wonten menapa dene paduka hamiji dhateng sawanipun ing Ngaraka ing Mandura mongko saking petanganipun ing Ngaraka menika sanes pasewaken ingkang saben dinten dipun wontenaken wonten negari Ngastina ewa dene paduka Yai Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun mbok menawi wonten pangandikan ingkang badhe paduka ngendikaken dhateng Ngaraka nadyan kula nampi kewajiban ingkang ngawrat mboten badhe swala waton menika dados srana lejar penggalih paduka Yai Prabu Ngastina mila Yai monggo kula triparing pangandikan samendang sampun ngantos wonten ing karempit ing Ngaraka nedya ngangulungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Yai Prabu kadang kula Ngastina Yai Prabu Duryudana padhang trawangan inggih namung paduka mbok menawi ing saged tuwin kewawi damel padhang raos sing manah kula krana anggen kula ngrawuhaken sengandika Kanjeng Koko Prabu menika babar pisan mboten badhe ngrembak babakan kanalindran tuwin negari Ngastina mboten kedatengan parang muka menika babar pisan mboten miwah kula mboten badhe ngrembak babakan para kawula minggahipun kedaton negari Ngastina lho nyuwun pamunten paduka Yai Prabu boten badhe ngrembak babakan kanalindran tuwin kedaton negari Ngastina nanging sabab menapa teka paduka dadak ngawontenaken pasewakan ing kados mekaten menika mestinipun paduka Yai Prabu saged nimbali dhateng Ngaraka ing Mandura sarana rembakan catur netra krana tumrap kula sedaya para pinisepuh kula keparengaken hangembat dhateng raos sing manah kula menapa ing paduka raosaken Yai Koko Prabu bebasan sampun mepes bayu kang tapis sawetawis dinten menika kula paribasan boten gadhahi kegiatan tumlawung hosi ing manah kula boten wonten margi ingkang kula angkah kejawi amung margining pejah Koko Prabu krana raos kula sampun boten gina kula gesang wonten ing Madyapada nadyan kula menika keceh brana pijes kula menika kagungan derajat pangkat kula menika nalindra ingkang menang nempak bumbunane wong sak praja Ngastina nanging ewa semanten kasugihan derajat pangkat menika boten wonten ginanipun pangraos kula sampun kepengin anguk-anguk dhateng lawanging pepati Yai lho nyuwun pamunten menawi paring pangandikan menika ingkang sae jenyatanipun panjenengan menika nedheng lenggah siniwaka dipun midhangetaken sangganing para nayaka dipun midhangetaken sangganing para kawula mboten sae kedadosanipun menawi ngantos tumlawung penggalih paduka nalindra menika wong kang sinudarsana dening para kawula nek ratune wae nandhang susah tanpa ndi menika mangke badhe nyempyok dhateng kawontenanipun para kawula ingkang tentunipun ugi badhe ngraosaken sisah mila Yai sampun ngantos paring dawuh ingkang mekaten tumunten kababarna menapa ta sababipun dening ngantos paduka Yai Prabu kepareng-paring dawuh ingkang mekaten mboten wonten margi ingkang jinangka kejawi namung margining pejah lho nyuwun pamunten menika wonten menapa Yai menika wonten menapa sajakipun wigatos tumraping negari Ngastina Koko Prabu wonten dawuh panjenengan prisa piyambak paribasan separuning gesang kula menika sampun kula paringaken dhateng Yai Ratu Banowati
Separuh uripe Duryudana menika sampun kula paringaken dhateng Yai Ratu Banowati. Tresna kula kaliyan Yai Ratu Banowati menika ngungkuli dhateng gesang kula piyambak. Mila boten aneh menapa-napa ingkang dipun suwun dening Yai Ratu Banowati tartemtu kula maringaken sampun malih wujuding brana picis, sampun malih wujuding brana Prabeya. Menawi Yai Ratu Banowati menika ngersakaken pejah gesang kula badhe kula caosaken waton dados pemareming Yai Ratu Banowati. Lah iki kula ngertos. Lajeng nuwun sewu, menapa wonten lampahan ingkang ngembet dhateng garwapun Yai Ratu Banowati? Koko Prabu wonten dawuh. Sampun wonten setunggal warsa menika utawi setunggal candra. Yai Ratu Banowati lagak lagu lagianipun beneh kalarat ingkang sampun. Lagak lagu lagianipun beneh kalarat ing sampun werdinipun anggenipun ladi dhateng kula sajaipun sampun boten lair batos. Anggenipun ladi dhateng Kang Rayi Duryudana sampun boten lair batos ketitik. Awis-awis Yai Ratu Banowati munjuk atur dhateng Kang Rayi Duryudana, pendak-pendak kula caketi wonten kemawon pawadanipun anggenipun badhe nilar pun Duryudana. Malah sampun mangambal-ambal makaping-kaping Yai Ratu Banowati boten ngrencangi anggen kula kembul dahar. Yai Ratu Banowati pendak-pendak mapan wonten ing patenggan tumuli kula mapan Indra wonten sisihipun. Werna-werna mawon pawadanipun anggenipun nglungani dhateng Duryudana. Monggo menawi kula candhak astanipun semuradi ngipataken. Koko Prabu sajaipun Yai Ratu Banowati sampun kecalan katresnan kaliyan kengrahipun Duryudana. Koko Prabu sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing jagat, sampun wonten ginanipun kula mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha wonten ing jagat. Nadyan kula menika dados Narendra, nadyan kula menika kebegan brana picis, nanging menawi kula kecalan katresnanipun Yai Ratu Banowati persasat wastra lungset wonten ing sampiran sarah mungging lautan, urip kula sampun boten wonten ginanipun. Mila dinten samangke Koko Prabu, menawi Yai Ratu Banowati boten wangsul kados wingi uni katresnanipun kaliyan Duryudana, kula aturi anuntun dhateng lampah kula pundi margi ingkang pantes anggen kula badhe nglampus diri nganyutuwuh nilar kamukten negari Ngastina. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning upacara wayah tur jagat wiladala. Yai kula nuwun sewu, kula ngertos kados menapa pangraosipun madya Yai Prabu Duryudana. Jenyatanipun kula menika anak sekne piyambak. Bilih Yai Prabu menika ageng katresnanipun tumrap ingkang garwapun Yai Ratu Banowati. Nanging nuwun sewu, wonten kalepatan ingkang sinandhang dening Yai Prabu Duryudana, nanging boten magepokan karena lampahan ingkang sampun panjenengan pangendikaken. Anggen paduka ngudar gagasan wonten ing madyaning pasewakan satemah kathah para nayaka punggawa miwah para kawula ingkang mangertosi dhateng penggalih paduka Yai Prabu, ingkang mangertosi dhateng kawontenanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nuwun sewu lenggir, sampun kinten kula menika kumelancang krana boten pinimbalan kula wantun munjuk atur, namung semanten kula ngleresaken dhateng pangendhikanipun anak Prabu Mandura. Anggen paduka nggadahi perkawis kaliyan ingkang garwa menika, kula nuwun sewu boten satrepipun menawi lajeng dipun ngendikaken wonten ing madyaning pasewakan. Kula nuwun sewu nggih, menika perkawis kula warga mestinipun sak jawining negari Ngastina boten kenging mangertos babagan perkawis menika, nanging gandeng sampun kelajeng monggo reruwet renteng menika tumuli dipun udari sesarengan. Sakmangke sinten ingkang katimbalan supados munjuk atur dhateng ngersa paduka anak Prabu Ngastina. Koko Prabu wonten dawuh. Miturut pitanganipun paduka Kanjeng Koko Prabu, menapa Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan ingkang rayi Duryudana. Yai nyuwun pamunten, mawi saking pitanganipun ing Raka Mandura, katresnanipun Yai Ratu Banowati menika boten badhe ical kaliyan paduka Yai Prabu Duryudana. Boten badhe.
Krana kula nuwun sewu. Pengajapipun para wanita menika namung kamulyan. Ugi katentremaning lair lan batos. Mongko nyatanipun Paduka Yayi Prabu Duryudana menika benten kaliyan Nalindra sanesipun. Menawi Paduka menika nuwun sewu nggadahi krentek garwa sak liyanipun Dewi Banowati tartemtu saged kasembadan jur panjenengan nggadahi wewenang tumraping Nalindra saged garwa mboten namung setunggal wanita ingkang minangka dados sisihan Paduka Yayi Prabu Ngastina namung kemawon jagat menika dados paseksen kasetyanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana kelawan Yayi Ratu Banowati. Panjenengan mboten nate tumindak ingkang mboten sae kelawan wanita sanes. Panjenengan menika mujudaken satunggiling tiyang ingkang setya bekti dhateng wanita. Inggih. Koko Prabu, marmanipun kula sampun prasetya. Jagat menika mboten badhe wonten wanita sanes kejawi namung Yayi Ratu Banowati. Lah inggih menika Lajeng menawi Yayi Ratu Banowati nggadahi sloga ing kados mekaten menika, kula nuwun sewu. Mesti kemawon boten babakan perkawis anggen Paduka sampun boten tresna kaliyan pun Yayi Ratu Banowati. Inggih. Paman Arya, Wonten dawuh menapa ing kedah kula lampahi lan menapa syarat utawi jalaranipun dening Yayi Ratu Banowati kados mekaten menika. Aduh nggih. Kula mboten wantun matur ngersa Paduka anak Prabu Ngastina. Mangke ajri menawi kalepatan. Namung semanten monggo wonten ing mriki kathah para priyagung para pinisepuh ingkang langkung pana babagan panggulawantaing kulawarga. Kula kinten nuwun sewu lho. Kulawarga pundi kemawon menika tertentu nate bendrik, nate kisruh, nate geger. Nanging sak jek jumlek kula menika gesang wonten ing alam padang dereng nate kula nyumurupi kulawarga Sokalima menika padu menika dereng nate. Sami bentak sirah menika dereng nate. Mbok monggo kula nyuwun priksa dhateng ingkang bapa ing Sokalima. Kados pundi caranipun supados antawisipun kakung lan pawestri menika saged sayuk rukun tetunggalan. Mboten nate paben, mboten nate bendrik menika caranipun kados pundi? Boduna Wonten dawuh nggih. kados pundi caranipun supados kulawarga menika sae. Yayi Ratu Banowati saged wangsul kados wingi-uni. Kula nuwun sewu ingkang dawuh supados dangu ingkang Bapak ing Sokalima sinten nggih? Paman Patih Arya Sengkuni. Dik Patih, Pripun? mulya-mulyaning kulawarga menika namung Sokalima sing ora tau padu. Nggih. Merga bojo kula jaran, nggih ngoten ta? Mboten ngaten, kula niki mung nyontokke kok. Nek upama bojo kula niku wong mesti ya sepatu saben dina. Wong kula ya ora ngerti artine benging-ing bojo kula. Bojo kula ya ora paham kata-kata kula. Oh nggih. Mila kula menika tentrem ayem. Nggih. Lah menika wonten pandangan dening sing anak Prabu Duryudana. Tingkah lampahipun nuwun sewu lagak laguyanipun Dewi Banowati beneh keladat saben. Kula nuwun sewu lho nggih. Kula ngrumini pangandika Paduka mboten dados menapa. Kakang Premban, piye? Etungane piye lan miturut penemune Kakang Durna kepiye? Luwih-luwih saka paningal batinmu kepiye? Ah, gondhok bleguduk suaru gembol sumerante hawala. Nuwun sewu nggih. Congkraing Balai Wisma menika wonten pinten-pinten perkawis. Inggih. Congkraing Balai Wisma menika wonten pinten-pinten perkawis langkung. Menawi congkraing Balai Wisma menika dipun sababaken anggenipun ingkang garwa pun Dewi Banowati menika nggadahi sloga ingkang benten. Kula nuwun sewu menika saged dipun netang. Dipun etang kados pundi? Setunggal. Menika ugi saged nyebataken bilih ingkang garwa menika kula nuwun sewu sampun koncatan katresnan. Sampun koncatan katresnan. Inggih. Angka kalih. Wonten pangandika Paduka ingkang damel kogel kagelan penggalipun ingkang garwa. Wekasan ingkang garwa menika mutung. Caranipun kawula menika mutung penggalihipun. Lajeng boten purun paring pangandikan dhateng Paduka anak Prabu Duryudana, boten purun matur kersanipun anak Prabu Duryudana. Saben dinten namung kendelan kemawon niku janjanipun miturut ingkang Bapak Sukalima menika namung manahipun anggenipun kagol kogelan. Inggih. Kula mboten nate damel kagol kogelan.
manahipun Yai Ratu Banowati menapa ingkang dipun suwun tarpuntu kula paringaken. Leres jar panjenengan menika Nalindra ing mboten kekirangan menapa kemawon. Wonten ingkang angka 3 kula nuwun sewu menika Radi Sakral. Radi Sakral nggih. Rada sakral piye Kakang Dono? Panjenengan sampun mboten saged maringi jatining pemarem dhateng Dewi Banowati satemah ingkang garwa menika kagel. Ingkang garwa menika mangkel manahipun krana pendak-pendak nuwun sewu panjenengan dipun kanthi sumados karonsih sakataning jalma priya lan wanita panjenengan saged mboten saged maringaken jatining pemarem dhateng garwa pun Dewi Banowati. Mbok sing cetha wae Kang. Apa tegese ngono kok jatining pemarem kuwi kersane piye? Oh, Dik Pati kowe iki kudu nganggo basa sing kaya ngene iki nek dicethake ndak ora apik kedadeane. Ngono ya. Heeh. Tegese jatining pemarem kuwi. Ngene lho Dik Pati. Piye ya? Durung tekan gone wis ngerem. Lah. Iki perkara kula warga ora perkara wong nunggang kendaraan. Lah ora dong tenan ta kowe iki Mas pancen angel banget. Pati SDM rendah iki pancen kaya ngene tak omongi ya. Kepiye ya? Bawa Dono prasaja ki mawon sampun ngatos dipun simpen menika tiyang utawi sampun ngancik yuswanipun sedayanipun. Nggih. Sekedap badhe kula padosaken ukara ingkang sanyatanipun menika mangke mboten badhe damel kaget menggalipun para sepuh. Nggih, kados pundi? Ah menika ngaten. Ibaratipun tiyang nite kendaraan menika dereng ngantos dumugi papanipun menika sampun mlepek. Businipun sampun mboten mletik. Lah menika ateges damel cuwa penggalipun Dewi Banowati. Ah, cuwa ingkang kados mekaten niki menika saged dipun selaki jernyatanipun nuwun sewu tiyang mangun Bale Wisma menika ugi mboten kok babakan perkawis lahir tok, nanging perkawis batin ugi kedah dipun cekapi jer menika dawuhipun ingkang Maha Kawasa. Yen perkara lahir dicukupi ning batin ora dicukupi menika ugi mboten sae kedadosanipun. Semanten ugi iso nyukupi batin ning lahir ora tau nyukupi menika ya ora apik kedadeane. Batin iso nyukupi lahir ora menehi apa-apa. Njolak njaluk ning ora tau blonjo apa-apa menika ugi mboten sae tumraping ingkang Maha Kawasa. Mergi nuwun sewu tumraping ngapercaya menapa kemawon tiyang nambut Bale Wisma menika kedah saged nyukupi lahir ya batin. Menawi salah setunggal menika mboten saged nyekapi menika mboten sae kedadosanipun. Kula kinten malah kula ingkang adreng tinimbang Yai Ratu Banowati. Ngaten nggih. Nggih. Kok saged adreng? Jamunipun menapa nggih? Lah malah takon jamu. Ngandani kok takon jamu. Dono. Mboten jauh. Sampeyan ampun sembrono. Niki magepokan kalian penggalipun Yai Prabu Duryudana. Lah inggih menika ingkang angka sekawan nuwun sewu. Mboten nampa kula badhe ngajri-ajri penggalih paduka menika mboten. Tuwun kula mboten badhe mbeta penggalih paduka menika mboten. Piyai putri ingkang sipatipun ngados mekaten menika janjanipun sampun nggadahi tuwuh rasa tresna kaliyan priya sanes. Lah menika jagat dewa batur Yai Ratu Banowati dereng nate medal saing kedatun lajeng priya sanes menika sinten? Menika namung ukuranipun utawi petangan kok nggih. Lan kula pitados Dewi Banowati mboten badhe tresna kaliyan priya sanes. Sinten ingkang badhe nyekapi kados paduka nyekapi dhateng garwa Dewi Banowati. Tentu kemawon mboten wonten jagat menika mboten wonten. Najan ming adol bagus ning nek ora iso nyukupi lahire kawan kalian panjenengan. Inggih. Nanging nuwun sewu ciri gethekipun wanita ingkang sampun tresna kaliyan priya sanes menika wonten. Wontenipun kados pundi? Setunggal. Mboten nate purun cecaketan kaliyan garwanipun ingkang kakung. Menika ciri gethekipun wanita ingkang sampun tresna dhateng priya sanes tegelipun sampun ketukuran rasa tresna karo wong lanang liya. Menika tegesipun sing wedok ki ora tau gelem caket karo sing lanang. Pendak-pendak dicaketi mesti lunga. Pendak-pendak dicaketi mesti lunga. Inggih. Ingkang kathah ngantos mengkis-mengkis anggen kula mlajar saking Taman Negari Ngastina dumugi kedaton ing Ngastina. Namung badhe munjuk atur. Biar matur apa?
Ana lelakon apa ing magepokan kelawan garwaku Yai Ratu Banowati. Kados menapa kageting manah kula. Sareng kula leladi kaliyan Dewi Banowati nalika semanten pancen Dewi Banowati menika slaganipun benten kaliyan adat ingkang sampun mboten nate manjing taman nanging malah dangu-dangu anggenipun manjing wonten ing patenggan mboten nate medal saking patenggan. Nalika semanten kula badhe cecawis unjukan wonten ing patengganipun Dewi Banowati. Nuwun sewu sinuwun kedadak kula sumerep glibetipun piyai kakung ingkang glinding saking peturon. Tumuli manjing wonten ing sak ngandhaping patenggan sinuwun. Lanang apa wedok? Nuwun sewu blegeripun jaler jagat Dewa Bathul. Dawa Prabu Baladewa. Napa sing dingendikake Bapa Turna kababar dadi kasunyatan? Banowati garwaku wong ayu. Ora ngira babar pisan jebul lepeh gedhamu. Kowe nyinggahke wong lanang ning taman negara Ngastina. Koko Prabu Bala nganti coplok ketune barang ora. Nggih. Jagat Dewa Bathul. Turna. Oh, kula wonten dawuh, Ger. Napa sing mangsa merepi lumantar paningal batin kababar kawursita. Oh, lole. Kula nuwun sewu sampun ngantos gerah penggalipun langkung rumiyin. Mbok menawi menika namung ngabdi saking negaring Astina ingkang resik patengganipun ingkang garwa. Ingkang kembang menika dipun dangu menapa tepang kaliyan priya ingkang mapan wonten ing patenggan. Mban Wonten dawuh. Apa kowe tepuk mbok menawa monggo peranganing abdi negara Ngastina. Mboten. Abdi negari Ngastina menika menawi sowan sedaya mawi peranaan. Tuwin mawi jarik. Menika priyanipun mawi training kok sinuwun. Nganggo training. Nggih. Boduna. Wonten dawuh nggih. Training menika menapa? Training menika celana panjang. Ingkang kagem olahraga utawi ngolahaken raga supados jiwa yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Wis, ngawur-awuran tenan to. jiwa yang sehat terdapat jiwa dengkul matos. Yen ngono wong lanang liya Kasinggihan mekaten jagat Dewa Bathara piye uripku? Batobat tabat kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa, mengko tak padak karo angen-angenku. Asik. Ane ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayuh wulan kutong ngitung lintang plangeh kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semono tau crita karo aku. Sing jeneng kang gumlaroning jagat kuwi ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Selagine wong loro saudon telu saurupan bae kadangkala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe pepinginan ya pasrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu e. Kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho. Mung perasaan kula. Nek klentu nggih mangendika klentu. Merga napa? Wong wedok niku nek nyawang, niku mung nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nggih, anu jantung. Tresna. Tobat. Lah kok dadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi? Dasarmu apa? Lah sampeyan nek ndelokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong gitu. Kula tahu pas nguceki sandangan sampean pas umbah-umbah, sampean lenggah teng kursi, sampean nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik. Tak kira nek kathok jero kula ketoke.
Mergo kula jengkang-jengking terus kula benake ning bareng tak sawang niku mboten nglirik kathok kula ning nglirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagong dawuh tak kandhani yo ning aja kowe gegeden rumangsa mbok menawa ming rasaku wae. nggih Saksuwene kowe ning taman iki lho kok uripku luwih seneng, luwih tentrem, luwih ayem. Aku luwih bungah. Pendak-pendak tangi saka nendra. Aku wis iso ngguyu nyawang kowe. Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Dek mben kudung sawet to. Kurang ajar bareng tak sawang nggon aku to. kula niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng ta kula nganti nika? Seneng batu-batu, Pak. Esuk-esuk wis netel jatilan karo jingkrak-jingkrak. Aku arep unjuk bae nganti ora sida mergo ngguyu kemekelen jebul tinemune tresna kuwi ora saka rupa ya Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng nglipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit. Mak sekedap niki perlu dijelaske niki. Tresna antaraning juragan Robatur apa tresna antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula apa tresnane ati lan ati. Tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnani kula apa anane. Batu-batu, Pak. Nomor 3. Hah? Nomor 3. Mbok sing cecah ngedeg-degi senengane. Tresna sing nomor 3. Tenane. Nganti klerak-kleru lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya iku. Waduh. Tenane. Iya, Bagong tenan. Yakin? Iya tenan. Wis pirang-pirang dina iki tak olah-alik jane aku ya ora percaya. Ing atase Banowati kok tresna karo Bagong ki dasare apa? Ning jebul tresna kuwi ora iso ditolak, tresna kuwi ora iso disingkirke. Tresna kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Kinodrat Banowati tresna karo Bagong. Wis aku wis bloko. Pak, izin aku. Wong wedok kok ngomongke dhisik. Pun orang dengan meresani dateng guyon maton sembrono mari kenapa abdi negaring Astina. Omoli tuwuh raos kuwatir salebet ing manah kula. Kuwatir piye maksudmu Diamond? Diajeng. Klerak-kleru terus aku saking diajeng. Menawi mangke ngantos Sinuwun Prabu Duryudana menika wuninga. Menawi ngantos mangke para nayaka negaring Astina menika wuninga mongko Sinuwun Prabu Duryudana menika gadah kadang inggih menika para Sata Kurawa. Menika ngantos mlebet wonten telenging taman kados pundi menika mangke kedadosanipun. Kowe iki tak pikir ora lahir batin. Mboten lahir batos kados pundi? Mau kowe ngomong karo aku, matur karo aku Diajeng. Pokoke sebaya mukti, sebaya mati. Abot padha dipikul, enteng padha dicangkik. Tegese ana masalah apa-apa iki diadepi wong loro. Aku saiki kowe pikirane kaya ngono, berarti omonganmu mau sore mau ora lahir batin. Tobat, kula menika lahir batos. Ha nek lahir batin, nek wis pancen diniati ngene iki, bebasan rawe-rawe tak rantas malang-malang diputung wong loro. Aku mau wis kandha to, aku lara, kowe ngrasake lara. Aku mati, kowe golek dalaning pati. Semono uga, kowe lara, aku ya ngrasake lara. Kira-kira nek kowe tekan ning pati, pangestumu tak jaluk, aku tak golek rondo. Tobat, aku sak penake dhewe le omong. Mulai kula pecah panjenengan ya kudu pecah. Kudu, pokoke mati kabeh. Wis ngono wae ora dadak piye-piye. Sapa sing arep mepalangi? Menawi ingkang rawuh wonten ing taman menika Sinuwun Prabu Duryudana, malah kepasang Yogya katujuhe ngoni. Inu.
Inu putrane Pak Subakestawa. Ki ana ide nu, ki ana ide. Tobat iki mung kari bodong tok sing ngerti. Heeh. Kepasang yoja katujuwe ngenu, nek Prabu Duryudana tekan kene, rawuh mrene tak tembung sing apik-apik. Sinuwun Ngastina, gandeng Dewi Banawati sampun boten tresna kaliyan panjenengan, mila samangke sampun tresna kaliyan Bagong. Panjenengan kula aturi misahaken katresnanipun Dewi Banawati, Dewi Banawati, Banawati kok Banobati. Arang kokean batine iki ngene iki. Dewi Banawati badhe kula wengku minangka garwa. Menawi Sinuwun Prabu Duryudana duka, apa dianggep aku wedi karo Nalendra Ngastina? Tresna kuwi abot. Abote kaya wong nyangga bumi. Mula tresna iki adang kala iso ditohi pati. Iki tak ketokke jiwa lanangku karo Dewi Banawati. Prabu Duryudana tekan kene tak tembung apik-apik ora entuk, tak jak gelut. Tobat. Kuwi tenan apa piye? Ya mbuh mengko. Tobat lah kok ora maton ngono lho. Wis pokoke dilakoni sik to. Ora apa-apa lah. Mau ngantuke. Bola-bali kok ngantuk-ngantuk wis teturon saiki ya ngantuk meneh. Tobat lho sampe naik dhewe ta. Kok mung arep ngontak ngantuk terus. Amomo ro konangan Duryudana. Tutuk-tutuk kae wae. Tobat sampe naik dhewe ora. Dewi Banawati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu, kula ngabdi pun Gegawan Durna ingkang sowan mriki. Kok korenipun dipun tutut menika wonten menapa? Sing anak Prabu Duryudana. Tumuntun dipun rembag, dereng ngantos purna anggenipun sami rembag. Wonten pelajaripun nemban anggenipun atur pelaporan dhateng Sinuwun Prabu Duryudana bilih salebeting taman menika wonten satunggiling priya ing mapan wonten panjenenganipun Dewi Banawati nggih Gusti Ayu. Prameswari Dewi Banawati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu, menapa leres aturipun nemban menika kala wau? Tobat banget Lingayawara. Embanipun wonten pundi samenika? Ing atase kula menika Prameswari lho. Kula menika garwanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Dianggep kula menika wong loro saudon terus saurupan. Dianggep kula niku wong wadon sing lobok kembene kendho, tapi ngono apa piye? Ora ana menungsa ning Taman Sari lho kok. Atur pelaporan ning Taman Sari ana menungsa wong lanang meneh. Tobat. Kaya ora kajen rasane. Nuwun sewu sampun duka. Menika namung pelaporanipun nemban. Namung aturipun mban. Upami ya mboten, iki mboten dados menapa wong jar nyatanipun kula menika namung dipun dawuh supados niti priksa kawontenanipun Taman Negari Ngastina. Kakang Durna. Pripun Dewate? Niki kok wonten tegesan teng mriki pirang-pirang. Pundi? Niki teng mburi kula. Merke napa? Werna-werna. Berarti apa-apa kalu niku. Rokok apa-apa doyan ketara. Filter napa kertek? Napa? Kertek. Kretek. Wonten filter, wonten kretek, wonten lintingan. Wah, jan jokoh tenan. Cangkem apa jogangan? Apa-apa kok kalu. Iya lha niki nek iso dadi bukti. Niki ta coba. Iki akeh banget teng mriki niki malah sajake niki wau mbok menawa bar dinggo jagongan Kakang Premban. Kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Kula nuwun sewu Gusti Ayu. Wiwit nalika dinten menapa panjenengan menika ses? Tobat. Ingkang sesinten kula menika mboten ses lho. Kula menika wonten taman. Jer taman menika papanipun papan lenggahipun Gusti Ayu Dewi Banawati. Menawi wonten tirahan ses menika ateges menika nembe kemawon wonten piyai kakung ingkang lenggan. Mila menawi paduka Gusti Ayu mboten waloka dhateng Begawan Durna. Menapa paripun beting patenggan? Lho, menika mboten pangling. Lah keparep pancen manusa ra tatanan. Gusti Ayu menika rak Bagong to? Lah tobat inggih menika Bagong. Kamas kok medal. Angel ditokke yo metu dhewe.
Nune nggih Penemban Durna. Kula pun Bagong. Lho, Bagong kok nang kene? Nggih pun setengah sasi. Lho. Nggih, nek ngono sing ngudut apa-apa kalu. Bagong kuwi. Tobat, sesuk meniki ya dimeneki asbak ora dibuang sak penake dhewe. Wong sing nyapu ya aku. Ora wong sing ngresiki ya aku to. Inggih, nek ya dicecek ning nggon asbak kok dibuang sak nggon balber-balber. Marai konangan lho coba. Oh, lole Bagong kowe iki ngapa? Nang kene kowe iki ngapa? Nyun ngapunten arang ya. Kula menika niatipun kepengin resik taman Kadilengleng Taman Sari Negari Ngastina. Ning kula niki mboten entuk wangsul kali Dewi Banowati. Lho. Ing atase kowe mung drajating ponakan kok ora entuk bali iki sebabe apa? Mboten ngerti, mang takon kali sing kawogan. Ning sadurunge sampean takon ampun kaget lho. Ampun kaget. Mengke sampean kaget mergo perkara niki ora perkara sepele. Perkara sing gedhe ning nyatane pun diantepi. Nuwun sewu Gusti Ayu kok bakal mboten pikantuk kondur menika wangsul dateng wismanipun menika sebabipun napa? Tobat kula nuwun sewu Penemban. Kula sampun kebanjur tresna kaliyan Bagong. Ora krungu mesti. Ketara ora kaget. Terus pundi kersanipun? Kula kok mboten matos mireng radi sorang nggih paring pangandikan. Tobat. Kula menika sampun kebacut tresna kaliyan Bagong. Iya. Lah ngandel ora. Piye Kakang Durna? Sampeyan mboten krungu? Mboten. Gusti Ayu Dewi Banowati kok ngendikake nek tresna karo Bagong. Iyeng Bagong mesti meguru kowe. Kowe mesti nggawa dukun kowe ya. Kowe mengkong kaya ngono kok nganti ditresnani dening Sin Gusti Ayu Banowati iki mesti kowe nggawa guna-guna. Kowe menungso ratata Bagong. Nyun ngapunten wis dadi tekad sebaya mukti sebaya mati. Panjenengan menika garwanipun anak Prabu Duryudana. Tobat kula ngertos menika garwanipun Sinum Prabu Ngastina. Ning digampang-gampangno nek ora tresna piye coba? Apa tresna kok dipeksa? Wong bebrayan dadi siji nek ora tresna salah siji ya wis. Monggo nyatanipun sasampunipun Bagong mapan wonten ing papan mriki menika kula nuwun sewu kula tresna kaliyan Bagong. Maaf ya Dur. Wis ayo nuwun sewu Kanang arep ala dikaya ngapa ki nek wong kewahyon. Lho, putri cantik jelita kaya ngene wae kemintil-kintil karo Bagong. Ngono. Apa? Kemintil-kintil. Maksude apa ya jenenge? Templek karo aku lah. Nek carane Dara iki templek. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Sampeyan saiki bali, nek perlu Sinum Prabu Duryudana mangaturi priksa. Nek teng mriki pun wonten maling sing iso ngewat marang Dewi Banowati, sing bakal mulyake Dewi Banowati. Ora lole-lole. Iki serius. Loh, nek kowe dadi maling ana negara Astina, aku wajib nyekel karo kowe. Aku wajib bondo tanganmu ngrincung sing maleboke pakunjaran. Yen perlu kan apa pasiksan, mergo kowe wani ngewat marang Putri Nalendra, garwane Nalendra Ngastina. Bagong kowe dibondo bakal dihukum picis ana ing alun-alun negara Ngastina. Kamas. Batu-batu boyo jumeneng wani ngono lho. Ngayomi karo Piai Putri kok ming begogok kaya ngono kuwi lho. Kasatriyane nendi? Kewane nendi coba? Boyo jumeneng wani. Tresna sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampeyan ndak usah maksa kali aku nek nganti aku engko nesu. Nganti aku engko muring krewekan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah bongkokan karo aku Bagong. Tak bondo tambah krincung sikilmu. Oh, endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming batur. Kowe gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere. Ngibarate kaya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan muta ngitung lintang tangeh kelakone jebak wurunge. Sing dadi nyatane Dewi Banowati tresna karo aku, mesti tok gawe, mesti tok gunake daya kemanten. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe. Ora-orane Dewi Banowati tresna karo kowe lahir batin. Iki mergo saka pangguna-guna munggonmu bakal meret karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake.
Kowe meng wong kene karep nggaub karo Prameswari ora bakal lakon. Kowe meng wong gedibal karep nggaub karo Prameswari ora lakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong.